Ana endi to? Instiper. Dies Natalis ing kaping 61 tahun utawa 61 tahun. Instiper, heeh. Suwaning Instiper, Gong. Ana sekolah pelajaran kiper. Apa? Ana sekolah pelajaran kiper. Instiper. Kuwi handset iki dicopot sik. Copot ini macluk ngono kuwi. Bolongane iki diseselke apa piye? Ora krungu nek ora tak bleseke mlebu jero. Oh iya. Ayo ming murahan kok, Tru. Apa ki mau? Instiper. Kuwi saka apa kuwi? Institut Pertanian. Sing mempelajari babagan pertanian. Ha iya. Acarane Dies Natalis. Des Natalis Dies ora des. Dies Natalis ke 61. Matur nuwun karo panjenengane Bapak Rektor. Ha iya. Karo Bapak Pembantu Rektor, karo Bapak Dekan, karo Bapak Dosen. Nah, aku seneng muga-muga sekolah kene tetep kuncara Hanjayeng Basuki Bawana. Supaya tetep kuncara lan iso ngetokake para mahasiswa-mahasiswi. Nek ngetokke mahasiswa-mahasiswi gampang terus anggere nakal terus ditokke wis beres. Aja ditokke jenenge di drop out. Ngetokke iki meluluskan. Heeh. Meluluskan. Ya. Awak dhewe kudu melu seneng. Mergo nadyan jalure jalur pertanian ning gelem nanggap wayang. Ayo. Mula kowe karo aku wajib melu mangayu bagya. Ayo. Ayo to, Gong. Heeh. Mula awak dhewe wajib kudu iso menghipnotis. menghibur warga sing lenggah ning Meguwa Harjo. Kuwi nek ora karo diteruske bakon omong dhewe wae aku jujeg ngrasake. Iki nyambung ning ora tau nyambung. Iya Maguwarjo kene uga matur nuwun karo Bapak Lupi Lurah. Sing wis kepareng lantarake awake dhewe iso sowan ning Instiper kene iki. Heeh. Pak Mindi wi Lurah Meguwa kuwi pendak-pendak anggere wingi 5 dina sadurunge iki awake dhewe sowan ning ngendi kuwi Paingan. Ha ora? Heeh, ming lor kono kuwi. Ha iya. Saiki sowan ning kene. Heeh. Sesuk Februari sowan ning Kelurahan Meguwarjo Harlah ki hari ulang tahun Desa Meguwa. Oh iya ya matur nuwun ora apa-apa. Dhewe di dawuh karo Pak Lurah iki anane ming matur nuwun, Gong. Mula iki nganu terus apa? Mbiyen gandeng apa jenenge? Rasida wis, Tru? Ya wis. Arep omong kok Rasida. Angel mikir. Iya. Aku mah nek mikir abot-abot iki wis mripate ngantuk mikir abot malah semaput. Ha iya ta? Mikir sing enteng-enteng bae. Ha, apike nembang. Yo. Ngono kuwi cocok aku lagi metu sedhit langsung madang. Lho. Nembang, Nembang lho. Oh. Wo, tak kira nek madang. Wong kok pikirane ming panganan bae. Oh, mbok yo nyambut gawe sik engko lagi mangan. Mangan kok dipeng-pengke ora. Madang. Ramadang. Semaut dengkulmu ora. Seneng ya aku kae. Heeh. Ya monggo. Arep nembang apa, Reng? Kowe sik sing tuwa. Gareng nembang sing tuwa, bar nembang terus mati. Mati matamu ora. Wis tuwa ya wis tuwa ora. Tak nembang sik ya, Tru. Ya. Kawit sore mau urung krungu suarane Mbak Ayu. Iya. Mbak Ayu ki nek kon nembang cara kuno iki apike ra jamak-jamak. Ha iya. Aku kok kepengin apa? Tembang tahu tempe ya, Tru. Wah, cocok kuwi. Bergizi. Ha iya. Tahu tempe kuwi luwih bergizi tinimbangane iwak. Ha iya. Iwak ki penuh dengan kolesterol kuwi marahi penyakit. Iya bener. Ning nek tahu tempe ki arep makanan sederhana ning penuh dengan vitamin. Iya, mula ana tetembungan 4 sehat 5 sempurna.
Sambung rapete karo tahu tempe 4 jale Mas sempurna piye? Wah mbok ora angel-angel pertanyaane Ren. Sambung rapete ya sapa sing dipangan kuwi bakale marai vitamin. Oh. Dibawani sik ya Reng. Wah iya nganggo dibawani. Terus engko tibake tahu tempe asale mung saka dele ora butuh kae butuh ngomong nyambut gawe apik kuwi ha coba kuwi malah kuno banget kuwi aku urung lahir wis ana tahu tempe ki aja kok kowe mbahmu lho lahir ki tempene wis ana maksudnya tahu tempe lho tempene ki iso tahu tempe ki iso tembange iki lho kuno banget kuwi oh temono tahun pira Lingarang ora ana taune ora ana tengerane Lingarang rungake ya mendora lali karo sing kagunan Jawa sing asli ha iya monggo Bayu mangga Bayu apa ora gleleng urung mulai nembange entuk wajib heeh wajibe urip meh cidera aku mau le mayang lha apa sikilku ketiban cempala mathuek ngono kuwi pas gon kemiri kaya gringgingen kabeh awake mula tak lus-lus to mau to lagine kuwi iki nandhake nek kowe iki isih ringkih ngono ora sok gleleng meng ketiban cempalae sikile gringgingen ra iso ngeprak kuwi tegese isih ringkih kowe iki urung digdaya cempalae ha iya gedhe mayo gedhe menehi tonjo iki mathok ngono waduh kanggo ngeprak kok kaya ora ana rasane sikilku waduh wedi aku terus ha iya wis aku wis saiki wis kudu ngati-ati awak ki nek ora dijaga kesehatane ya nyemelangi iya apa meneh saiki saya tuwa iki ngerti-ngerti ora ana apa-apa iki tangane gringgingen dhewe ora ta ya aku wis cenanan aku lek wah wis medeni terus wis ora sandat dadi gagas manut wae dikapak-kapake manut wah ya aja konjur manut wae lah mung sing do tak tinggal do nangis waduh gayane ora mbok rasa omong sing werna-werna Gong teruske iki mau rasa gagas suarane Bagong anak bojo pateni kabeh lho anak bojo kok pateni kabeh kowe ora ngerti cakepan rasa omong to sik to anak bojo kon ngapa iki kok kula warga sejahtera kudu bayar rigen oh menawa tembungan rigen tegen mugen lan heeh ora dong gareng Nastiti ngati-ati Nastiti iki ing saben rinolan dalu cemprang cukup urip sak madya nura cemprang waton cukup mangan rasa iwa-iwaan waton rawuh tahu tempe we beres
arep awet yo sandal dibacem. Yo akal-akal iki ra mutu. Kula warga Mranata kula warga. Janji nrimo lahir batin. Janji nrimo lahir batin. Terus tahu tempe lawuhe wis krasa cemplang ming bawa sak tahu tempe sapi banget ya terus iya biyen ki nek nganggit rapi-rapi tur ya apik-apik kaya tahu tempe krasane mat ya terus bukani saka bonang tahu tampu tahu-tahu to tahu tampu cangkemku kaya sabut banget ya terus rasane ayo diangkat kok njo tahu tampu ora mangga ya tempe tahu Sese kowe iki nek ora iso rasa sok melu-melu kok tempe dijengkok dhewe ora notasine ora ngono kuwi Ren ya wis tak meneng terus maaf ya asale mung saka barang sepele nanging nyata enak rasane kabeh butuhake jalaran murah regane lojo sithik Totah para miyarsa atur pasugatan kaya bubaran ya terus
iso iki mau. Heeh. Rada ana brenjulane. Ya ora apa-apa. Ndang-ndang ketak ndang tahu tempe tahu. Ya ora apa-apa ya. Ayo jeneng wong urip kedurungane lara salah pesal mati terus. Ha iya. Wis ora bakal piye-piye. Piye-piye ngendang nek saben dina ya ngantuk ya kesel ae ta. Ya kadang kala tangane tengen nyekel tak tangan iki kiwa nyekel HP ayo. Anjen yo. Selar balesi, selar tahu tempene wis kebacut munggah. Tahu tempe tahu malah balesi klendu tempe ayo. Orang biasa warna-warna ya, anggere kleru kaya aku ditenon. Lah tak golek wiyo sing gelem dikeplak sirahe. Tapi aku tahu kleru e. Tahu nulis jeng kok tak kirim neng bojoku. Oh, ayo piye. Monggo aku ora tau nyeluk bojoku jeng. Jadi sapa iki Mas? Iki sing ngrebam njaluk dikotak ndase iki aku. Tekan ngono ya tak keplak tenan 200. Pok ngono ki lho menungsane. Terus teneng jaba nyonyoh 200 nyonggo tombo mumet. Penak ya rek, penak ya. Hah? Asik tenan. Asik apa? Aku niki tratapan asik-asik. Spiderman. Cerewet kowe iki. Ya. Kok penak banget tahu tempene iki to. Walah ya. Tuman mulane. Dian tenan. Wah ya. Dasare tahune ya putih. Ha iya. Tempene ya enak tur dinai areh kae. Mbah, tempe sing putih dinai areh iki enak banget lho, Reng. Kuwi nganggo sega. Heeh, segone anget. Terus apa jenenge jangan sing putih kae jerone tahu putih karo tempe sing coklat kae. Sok nggon sega, kei lombok mudhar ora kowe. Wah, sambele abing kae terus diublak ning nggon banyu abang kae. Terus dipur-purke nang nggon sega kuwi ketok abing kae. Ngelih to kowe saiki, Truk? Heeh. Minta kon bayangke piye enak banget ta? Enak tenan. Monggo terus monggo ledi lho mangan tremel-tremel monggo panas kae terus ledi teh panas. Wah iya. Iya. Ha piye sesuk mampir nang Taman Sari wae piye? Ha ngopo Taman Sari wis Solo kono kok mampir Taman Sari? Ayo mbok menawa do gelem. Aneh-aneh ora. Ki mau jenenge tembang tahu tempe. Ya. Ki mau sing nyuwun lagu cara gagrak kuna. Aku tak nyoba sinom parijata ya, Truk. Wah, aku kuwi rek. Endi? Sik endi? Sinom kuwi lho maksude. Ora ngono ya, ora dong aku tak. Kowe muni aku kuwi ngono kaya mak plerok goleki aku. Oh iya. Sinom parijata. Sing nyekar sapa kok? Reng. Aku tak nyoba sing pojok dhewe iki ya, Truk. Ya, iki mesti iso ki. Pemain ketoprak asline. Oh. Dapukane Roro Jonggrang. Weh. Pas dadi candhi. Oh. Dadi ming meneng wae. Ora obah-obah. Aku tetep ora masalah arep mau dadi candhi. Wah iya nek ku. Heeh. Monggo Mbak Ria. Ya. Nggih, wilujeng-enjing. Nun? Nun? Wilujeng-enjing. Wilujeng-enjing halus banget omongane iki wong wedok ngene iki lho. Wong wedok yang omongane halus ngene iki wong piyane lembah mana. Oh. Wong wedok anggere car ngono kae wis. Apa ku? Wong wedok anggere omong, "Piye Mas? Mas." Pokoke nang atirane nang kene. Wong wedok suarane halus nyuwara ki sok ora ketara. Wilujeng. Ora nek. Wilujeng. Kaya wong kurang ae lho, Truk. Kurang dengkulmu mlocot ora.
Wilujeng nggih, wilujeng enjing Mbak Ria. Kula nyuwun dipun banu keparingi gungan nggih. Inci. Ah, tenan to. Lemune ming inci ngono to. Heeh. Sinom Parijata. Ya. Incis. Kok niku kok gayeng to? Wah, nek iku arang penabuh ki nek sing sinden kula sing pun kulino melu kula niku meneng mawon. Malah etok-etok ngantuk niku. Oh, ngaten. Ning nek muni sinden sing lagi anyaran melu ngoten wah wis. Tenan. Oh, sampean ngendika napa ditirokke kok injing ngono aja. Inc. Ya gitu. Nggih. Bab sap apa? Sabab kula ngertos pambegane kanca-kanca kula niku ngertos. Heeh. Monggo Mbak, mboten sak digagas pun nengke mawon. Mboten. Nek ya digagas ini ndak ra ditabui. Iya. Lah pripun to? Lah ndak pengrawit niku mboten digagas ndak ra ditabui. Nggih. Neno. Mbok coba sekali-sekali gerongane beda ya, Truk. Ah iya. Ora ming sing lanang seniman, sing wadon seniwati, kayane mlumpuk. Gambang suling, kumandang suarane. Wah, wis ora ana. Kae lho kaya ngene Pak Anom Surata kae lho. Dalan sepur dilum apa? Kubuk desa nggo jajan sego. Lho, karangane iki dhewe-dhewe ora. Dalan sepur, daleme Pak Seno Mamutar. Srekane junjung dalang malah apa dalang kok omahe ngebong ayo. Ning tenan iki kejadian tenan lho. Oh, kejadian tenan. Biyen jaman semono penggerongku isih doyok karo Pak Nardi kae. Pak Nardi nek muni ngene iki wis statako jenenge apa? Pokoke tegas. Le ngabani bus penggerong wis yo ngene. Yo. Dalan sepur daleme Pak Seno. Aku langsung hop stop aku. Omahku ngeril apa piye? Ora kono omahku, ming sok rono.